iki angel tak kandhani. Nyandang nganggo modele bocah saiki. Awake rada lemu ditambah bokonge gedhi. Tau nganggo celana kendhek kaya kintel ditaleni. Kintel ki apa? Kintel niku napa? Kintel ki kodhok cilik. Oh, persis. Ayo jola-joline. Iya. Angon sapi tekan perebutan. Ana kebon. Kok kebak wit pring. Wis pirang-pirang sasi ora payu tanggapan. Nganti blangkon nggo ngendhok kala jengking. Dah larane nek kentut. Ya sih. Sarene konceng aja. Oh iya. Ngono kuwi rak mengku yonane. Tuku kethuk ning kutha Ngawi aku bengi njaluk disemayani. Bebek piyen mul dina Jumat jare dina paling mulya nek piyayi kakung umat muslim diwajibno ayo salat Jumat bareng-bareng ditindak mula ayo dulur padha ndedhuk nang ngarsane Gusti Allah kang Maha Kuwasa. Muga-muga pinaringan widodya pinaringan slamet kalih sampe kala. Matur nuwun dumateng Bapak Lurah sing lumane wis ora lumrah. Mula sedulure sansaya kathah ana sing tuwa ana sing enom ana sing bocah-bocah nek sing lenggah niki wonten Pak Polisi le nyambut gawe awan nganti bengi iki karo masyarakat mesti yakin mengayomi ngoyak penjahat adoh dhewe ora tau duwe rasa wedi. Ya, Pak Polisi. Iki Pak Tentara ya. Pak Tentara ono Pak napa? Tentara. Piye Pak? Kowe berat juga sing dadi tentara. Badan harus sehat, kuat manggul senjata. Rela pisah anak saudara dengan keluarga demi membela ini nusa dan bangsa. Matur nuwun Pak Haji Saidi ingkang sampun rawuh kersa mirsani mongko kula diparingi rezeki tak dongake panjang yuswa kalih lan basuki. Apik, wah san bapak iki iso wae. Ana meneh Pak Lurah Widodo. Pak Widodo. Piyayine gandreng gagah kaya Werkudara. Wonge ora pelit tur mesti lomo nek ra percaya entenono mengko mesti ana. Mesti ana. Saiki lagi dikempet kok, Pak. Halo. Lah ya apa meneh sing dadi Pak Kiai esuk awan sore kudu rajin gone mulang ngaji mata sikil dulur kuat lan nutuk sewengi mongko karo isih mikir piye nasibe sandi kene iki ana sing dadi sopir Sopir barang ya Pak.
Lho supir iki ya pakaryan sing apik kok. Iso nggo nyukupi keluarga. Apa meneh ngono ora atenge dadi supir. Metu jadul sing dicekel kabeh ya mung setir wiwit esuk awan sore bengi tansah mondar mandir. Muat boto watu kayu kadang-kadang muat pasir. Super wae ya. Menapa malih ingkang badhe pun kersakaken Pak Udin, Pak Mati ngersakaken apa jenengan? Gedek-gedek. Pak iki mau wis lenang-lenang kabeh mbok ibu-ibu sik ngangge kerudung, nganggo jilbab. Ibu ngagem jilbab warna coklat. Sing ngagem jilbab aku yakin rajin salat piyayine meneng anteng ora seneng berkhianat. Uripe ayem tentrem yakin mesti kebak nikmat. Ana meneh jilbab iki kok warnane kuning. Sing ngagem jilbab piyayine kudu eling marang Gusti Allah kang saben dina tansah paring atine kudu sabar ora kena muring-muring. Warna krem. Kae ibu nganggo jilbab krem ya. Kae ana jilbab warnane Krem. Nek cara mobil kae mesti nganggo direk. Nek arep lewat nganggo kandha utawa dhet. Kudune nganggo kaos klambi jaket utawa hem. Sing pink Pak, sing pink iki ngajeng. Jaluk apa wis? Ping. Iki lho nonton sik ngajeng sik ki ambak iki. Bingung nek kabeh do jaluk ya mlenyok ndasku kok. Putih. Ana meneh jilbab kok warnane putih kaya ngono busana muslim perlambang suci. Nek aurat yakin bisa tertutup rapi, penampilan anggun disawang katon alami. Dasar ayu mongko tambah beriman, sopan santun basane mapan, iso bidakno halal karo haram ditambah pinter ngaji, maca Al-Qur'an. Orang larang wong wedok aksi dulung-dulung sing ngedong hati-hati kasus pemerkosaan sering terjadi mergo akeh bocah wadon sing padha pamer iki. Iki apa lho? Iki apa to, Pak? Bodi. Oh. Lah nek iki angel tak kandhani. Oh. Nyandang nganggo modele bocah saiki. Awake rada lemu ditambah bokonge gedhi, tau nganggo celana kendhek kaya kintel ditaleni. Kintel ki apa? Kintel Niku napa? Kintel ki kodho cilik. Oh, percik. Wis bola-bali tak moke nyandang nganggo ki sing apik aja ngundang hal-hal sing ora parayoga. Contone kaya mbokmu dhek isih urip biyen sing mangkelke bojoku dhewe. Piye? Tau reng pawon nganggo celana sakmene. Nunggu genine mati wae barang celanane bedah genine murup dhewe. Mula nyandang nganggo ki sing becik-becik sing kena Sing apik. Karepmu kepiye to Mbak Lalu ya? Terus pundi? Karepe jenengan niku pripun? Lah iki nek mandhap ge sikile riyen ngono to. Lah ya mestine ngono kok ya. Weh, lah nek ula ke ndak sesek lho. Nggih, matur nuwun Pak Widodo, pokokipun sedaya nang gegujengan supados regen swasana sepaket kadangan. Amin. Sedaya kemawon. Pak Caturmu mundur. Oh. Konten wingking, nggih. Oh, nggih, wakilipun Pak Catur matur sembah nuwun. Pak Catur nembe teng wingking nyapke bingkisan. Oh iya. Nggih, mboten kok mbenake rasa. Monggo nggih. Iya. Wong nggih wonten titipan saking wingking wau. Nggih. Nyuwun fragmen saking Apa? panitia fragmen. Pramen yo. Fragmen napa kae sing ciung jetut ciung. Menang gojing. Ah, Anu menak jinggo. nika. Ku nggih wonten Iya. pamunitan. Nggih monggo. Lah alah ngomong apa? Lihat wekdale. Heeh, ya. Nonton wektune nek wektune ora cukup ya sesuk neh. Nah nggih. Monggo niku berbawa sesuk saking dalang. Nggih. Ya. Puas senjenengan. Kira Yono Nawala. Nggih. Nyuwun podang kuning dari Zam-Zam Studio Klaten. Oke. Terus Bang Surya AC wau nyuwun sing nembang Mbak Elisa. Napa? Derek napa mawon Oke. tembangnya. Ya. Jenang gula kuwi mau Mbak Elisa. Oke, siap. Ya. Lho sing mlenyek monggo. Apa? Jenang gula kan mlenyek. Melek nyek. Ya. Oh melenyek piye? Kelet. Ben dikancani karo Mbak Anggi. Ya. Anggi, Monggo, nggih. Pak Anggi. Mangga Mbak Anggi. Jeruk karo padun.
selama ya kenapa keros legon kita perang aja berut emang kenapa Sedang dalu. jeruk kebarut makan oh jeruk garut Mbak, Jeruk kebarut. jeruk kekarut. lagunya apa lagunya Jeruk garut. oh krunguku jeruk kebarut Ngawer, anu ngawur ora. lah iso wae to jeruk tiba kena rin ya kebarut Kok jeruk ki nek wit jeruk ki kan ya enek rine ning yo rancur kebarut. oh jeruk bali kandel kulite Jenang gula. oh jeruk kari kandel kulite iki nek nang kali ngumbah sikile monggo mau lajeng pun ngacakat pun lajengaken jenang gula minangkane pamundutan menika PLBR Pelok barang. nggih leser LBR. Leres kok leser. Heeh, mangga duet Mbak Elisa kalian Mbak. Mbak Oke. Anggi. Malih walu ya tok ora nganggo ati. Aku kan serbi. Oh, Apa, Bi? Serba bisa. Oh, ngono. Aku ki garong gerong. Apa jenenge? Gerong. Gerong ya iso. Iya. Wiraswara. Mara pisan bangun-bangun maka. Yeah.
Anyar toh su. Anyar. Suwe. Matur nuwun. Enje Mbak Anggi, terima kasih. Matur nuwun Bang. Pokoknya lembut.